Oh lala. Lala. Nggih. Nggih. Sapa? Ana Mbak Ipek barang. Oh iya. Sapa? Topek. Oh, soptek. Kuwi mbok sing ori saya sayangku Erisa. Bu aku nek weruh Erisa iki njuk kaya kepengin kepiye ngono lho rasane iki. Ternyata nek sampean iki sapa-sapa tok weruhi ngono kuwi apa? Ayo, kowe barang. Jare satas terus Erisa kok sapa meneh? Ora kanu ya dhek. Aku nek bela ora pasah aku bela iki. Nek lene apa? Lah ngopo lah ngopo kuwi ngopo to kowe iki bel. Kok seri ngono lho nek karo aku iki. Ala-ala makammu kuwi. Lah torong ya aja kok si wong wedok. Jahat tenan ya to. Lah ngopo wong Bella ya ayu. Iya. Iki asline apik. Lah ngopo kok emoh kepiye? Coba kowe nakone iki Yusuf piye Yusuf? Yusuf kowe nek weruh Bella iki rasane kepiye Yusuf? Pripun Mas Yusuf? Wah lah ya wis. Lah ya piye kok mengko. Wis le udan iki malah. Takon oleh wis udan. Aku nek mengucarakan kaya ngerti ngono kuwi iki. Ora usah diutarakan, selatankan. Oh iya. Utarane wis ana ngene. Oh iya bener. Yusuf iki ngerti piye nek Bella piye langsung nyedot mbayangke nyedot apa ngono kuwi. Aku ngrumangsani aku rung gatuk kuping kok, Dik. Apa? Wah, kowe kok rung gatuk kuping. Kuping macan apa sing rung gatuk. Meneh, nandur apa meneh? Nandur. Oleh tak pek tok entet, telung dawa aku mau oleh tak pek tok entet. Meh, ning nanggo kowe iki apa nok nyerong kuwi cuma kuwi kamu. Ning gecek anak mah. Kamu harus memakan nengongmu. Niko dapat salam saking Pak Bambang Basarnas. Wes Pak Bambang. Nggih, perjalananipun nembe nderek left. Wah, yes. Lan menika wonten saweran 1 juta. I love you Pak Bambang. Wih. Pak Bambang, matur sembah nuwun. I love you Pak Bambang. Nggih, menika terus. Kok namung 1 juta Pak Bambang? Ayo. Niki kula entek 50 juta niki. Wih. Menika nawala angka kalih negari Nusakarna. Oh, catatane lek geter mau iki. Tak kira nawala. Kok menawa lek geter ya arep nyumbang pira ngono wae. Aja, wis. Uripe wis rekoso sakjane. Wah, kon nyumbang. Iki pengrawite ya dalang kabeh. Dalang kabeh. Wah, sing gender ya dalang. Sing gender dalang. Sare guru. Wis, iki bareng usak asik Wonosari. Oh iya, elok. Edian. Mas Sri kawan. Oh, Sri kawan. Sri iki rejeki, kawan iki kanca. Kanca. Iya. Rejekine kanca peken kabeh. Iya. Rejekine ditum kanca-kanca. Iya. Sing ngendang kuwi ya Mas Anang kuwi ya dalang kuwi. Dalang. Iya. Ayo. Terus sing ngendang Jaipong dalang sing nyaron dalang. Sing nyaron lambimu dalang wayang suket. Wah. Dadi ngarit wae. Iya. Sing ngegong ya dalang. Weh, sing ngegong ki dalang anyaran kuwi. Iya. Dalang saka Pakualaman. Iya. Iya. Iya, Pak. Nika sing ngangge beskap nika. Endi? Wah, sing mengking kae. Oh, sing mengking anu. Ya, suluke sing mengking kae beda. Nek adewe kan si Grobolo kang tumingal. Nek sing mengking kae suluke beda. Piye? Iku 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 iku. Alamat alamat alamat. Ayo. Jadi ayo kemajuan kok ya. Ya ae kolaborasi antara apa? Seni Jawa karo ayo selawat agama karo budaya iku kudu dadi siji. Agama tanpa budaya iki ibarate wong budek. Nah, budaya tanpa budek. Agama iki ibarate wong picak. Nah, ngono. Dadi kudu menyatu antara menyatu karo budaya. Saling mengisi. Ayo kaya sing nabuh peking kae kaya wani wis luk pelok barang pamedare Jokala Deng. Ndu piye? Nek dhewe piye? Anu pranyata sasmita gaib. Heeh. Ing lare dadi tandha. Ora. Apa iki? Ya epe. Ya aku lali to. Kok goblok banget aku saiki. Nang ngene gaib. Iku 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 iku. Ya. Ayo sapa meneh iki? Iki Elisa. Coba Elisa aku krungu ambu-ambune Elisa Rutatin
anu diaturi diaturi munggah. Oh ya Kang Sen Rene. Apa Elisa udah datang? Belum. Woi berarti engko ning sahur paling goro-goro. Goro-goro iku pas ke sahur. Ya engko goro-gorone wah dalang top kabeh. Weh iki Gondo iki Bambang iki Keswan iki jangan beranjak karena perut Anda akan dikocok. Bukan cuma perut Anda yang dikocok tapi manuk Anda juga dikocok. Pasal-pasal lho, Dik. Mula ya neng TikTok deh terkena banet ya cangkeme trocoe kaya ngono kok. Mula dihujat netizen. Ha iya, mula aku ning TikToke kena kicatur kuncoro banet. Ah ya to neng TikTok dibanet neng YouTube di hujat netizen. Di netizen ular kuning. Ini ora kapok-kapok sih aku ngopo ya aku. Ora. Ah sing penting semangat kok. Ya. Nggih. Iki ana sawaran meneh ora ngono namun layang ora. Ora ono e. Gegek tok untret. Sik. Wis ben tok iki meneh tok iki. Menika saking penggemar Yusuf Ansor. Weh. Oh iya. Mosok penggemar nyumun. Yusuf Ansor. Sedayu, sedulur. Sapa sedayu ki apa? Sedulur Yusuf Ansor ta? Sedulur Dalang Yusuf. Dalang Yusuf kok ora anu ya. Menika nyuwun ingkang nembang Mbak Saras. Menika wonten saweran 1,6 juta. Kula titike Mas Yusuf Ansor. Eh ora anu lho sok ora. Tembange apa? Eh, tembange. Niki terserah menika. Menika nyuwun. Oh, terserah ora ra kita terserah ta ndelok. Iki notasi penghijauan. Iki kudu ora. Aku iso entuk ukara kuwi mau. Ora-ora kok niki nyuwun Mbak Sarah Kiroah. Oh. Oh. Langsung kobong gelungane. Idola para pengrawit itu adalah Mbak Saras. Iya. Panggung tanpa Mbak Saras hampa. Iya. Aku ora semangat kok aku. Iya. Ora iso mbayangke werna-werna aku. Sensasine iki ana Mbak Saras, ana Mbak Bella, ana Mbak Siti. Mbak Siti, Mbak Oriza, Mbak Ayu. Terus Mbak Okta, Mbak Okta, Mbak Bella, Mbak Titan, si Mulindas, Anis. Terus si alah sapa kuwi? Coba jenengmu iki aku lali. Oh lala. Lala. Nggih. Heh. Sapa? Ana Mbak Ipek barang. Oh iya. Sapa? Topek. Oh, soptek. Kowe mbok sing. Wis ra apa. Nek diujat nek diujat men aku sing diujat. Ha iya. Aku sih kurang diujat ya. Ha iya ora apa. Engko nglebur dosa. Heeh. Ya. Ayo sapa sing sik kon maju nembang. Sapa? Oh ya enak aku yo tetep idola kita dua orang. Yo reh ning sidene pirang-pirang yo mboko loro apa mboko telu. Ayo no, Saras ngadeg kono. Saras Oriza sama Bella. Ayo maju. Tung. Ayo disepot, disepot. Spot. Pot. La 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 le. La le la la le le. La le la le la la le. Gemar Saras. Kemana mana ini pasukan SMKI masih pada semangat? Oke. Masih semangat. Semangat. Isi Yogyakarta semangat. Isi. Lumayan, lumayan semangat. Iya, aku ki nek delok siswa-siswa SMKI saiki ki seneng kura jamak. Aku yo seneng nggih. Siswane akeh banget. Akeh banget. Jaman awake dhewe mbiyen murid e mung telu wae ora tau mlebu. Wah, seneng nyabun terus dadi ora. Sing paling judek ngomong aku ki mbiyen Pak Gunawan kae. Pak Gunawan? Heeh. Lah mergane wah ya bling-bling kabeh. Telu ki nek lumrah iki sing jenenge wong sekolah ki kan goleki gurune. Heeh. Aku ya ora gurune goleki murid e. Aku ya kerep digoleki ro Pak Gun kok. Dijak mendem bareng karo kae. Wis mendem ngono kae njuk.
ning kantin juga. Nah, iya. Yuk ngepil. Aku iku ki. Pak Gunawan iki guru paling penak dhewe. Penak dhewe. Paling penak dhewe. Masak arep pelajaran kok cah iki mentek pelajaran apa cah? Niku ora guru manut karo murid-e. Manut karo murid-e mentem yo melu. Ora usah pelajaran iki Pak, udud-udud teng iki Pak. Lho yo ayo udud bareng ning kelas. Udud bareng ning kelas. Yo Pak nyimeng yo Pak yo. Yo. Ayo. Iki jan nyenengke tenanmu kok ana guru-guru kaya ngono kuwi do betah sekolah kok. Lah ya kuwi sesuk sirkawan kuwi yo, heeh, sirkawan kuwi wis. Iki wis mulai nggawa AO terus nek mulang. Ra yo. Kuwi do rembukan napa sinden-sinden kuwi malan? Piye? Yo saiki sinden mengucapkan selamat untuk rudal. Launching rudal yang launching pertama. Launching rudal. Semangat, ayo cah bareng-bareng. Yo, siji loro ayo cah. Yo. Semangat kagem rudal. Mugi-mugi semakin kompak ngrembaka. Tahun depan bisa kayak gini lagi. Amin. Bulan depan kok tahun depan. Bulan depan. Dongamu kuwi Mei iki wis ana tiap bulan. Tiap bulan. Nek bulan Ramadan. Lho kabeh iki tiap ono wong wedoke datang bulan kuwi kok ndak. moga-moga rutin ya toh. Ya. Nah, iki gandengi rutin iki sidene tak jaluk tulung iki kabeh. Sambatan gelem ora? Lah nek wis mangkat iki ya genah lek gelem toh. Oh, sumpah demi Allah. Doan. Sumpah kok bahaya iki. Lek nek ora gelem kira ya ora mangkat toh, Pak. Wah, iya sesuk mangkat ya tanggal 10. Tanggal 10 genah kuwi. Genah 10 Mei ya, ori saya sayangku Erisa. Mbah aku nek weruh ori saiki njuk kaya kepengin kepiye ngono lho rasane iki. Kepengine nek sampean iki sapa-sapa tok weruhi ngono kuwi apa? Ayo kowe barang. Jare satas terus Oriza kok sapa meneh? Ora, ora kan wede. Aku nek bela ora basah aku bela iki. Nek lengen apa? Lah ngopo kuwi ngopo to kowe iki bel? Ayo. Kok serik ngono lho nek karo aku iki. Ala-ala matamu kuwi. Lah torok ya Joko kok si wong wedok. Jahat tenan ya to. Lah ngopo wong bela yo ayu. Iya. Iki asli apik. Lah ngopo kok moh kepiye? Coba kowe nakone iki Yusuf piye Yusuf? Sok kowe nek weruh bela iki rasane kepiye Yusuf? Pripun Mas Yusuf? Wah lah ya wis. Lah ya piye kok mengko. Wis le udan iki malah. Takon oleh wis udan. Aku nek mengucarakan kaya ngerti ngono kuwi. Ora usah diutarakan selatankan. Oh iya. Utarane wis ana kene. Oh iya bener. Yusuf iki ngerti piye nek bela piye langsung nyedot mbayangke nyedot apa ngono kuwi. Aku ngrumangsani aku rung gatuk kuping kok, Dik. Apa? Wah, kok rung gatuk kuping. Kuping macan apa sing rung gatuk. Ya, ayo lagune apa? Ini kan apa? Lho ayo kan menghibur para masyarakat. Yo, menghibur iki dalang-dalang kabeh nang Mbak Saras nggih ngaturaken sugeng dalu. Sugeng dalu. Merti desa. Sedaya dalang yo ngayub yo karto. Iki urung kabeh ya, Pak. Pun kabeh dereng, Mas, Pak. Belum, ini banyak ada yang punya kegiatan. Terkendala dengan hujan juga mungkin ya. Heeh, ini hujan ora tapi ada kegiatan. Aku mau udanan lho, Pak. Kok toh? Kademen berarti. Kademen. Sopo sing arep ngene kehangatan? Sopo ya. Piye kok tak mampir ning Dringo, Pak? Mampir lah. Aku ngene iki men aku iki memberi semangat pada anak-anak SMKI. Ya. Biar anak SMKI itu nek melihat Orisa terus bisa nah pikirannya bisa refresh gitu ya. Bisa apa maksudnya gini besok kau nyindeni Mbak Oriza. Oh ya nek caca SMK ini wis do mengalami pubertas wis ya wis gede-gede terus iki ya wis akhir balik akhir lah iki saya oleh saiki sik mekeng iki tetepen anu nek tersangkane iki ono sing mekeng iki wis ora wis ora utuh saya mau ya Allah sorry ayo mbak ngapunten nyaran ini lho pak sing mungkin gue wis ngapunten ya Allah sesri walah-alah wis nutupi babahan hawa songo gue wis memperhardani kan nepsot iya ya paling-paling ya nyabun wah jan mbak sah aku ngoki ngemat ke mbak Sri ming umak umi wajib ngomong apa ya tak kono dungon apa anu wiridan men rudal lagi sukses iya napa leres mbak Sri
Oh, leres. Aja wani-wani kowe. Walat. Walat. Tau iki ketune dibanting udan watu ngono. Udan linggis. Kok sengkuni ya. Medeni ya to. Iya. Siji ketune Mbah Sri, loro ketune Aji. Aji sapa, Pak? Aji Kemproh. Aji. Malah macak kaya Jenderal Sudirman. Jenderal Sugiman sapa jenenge? Jenderal Sudirman kok Sugiman. Aji Kempro. Lu macak jan wangun tenan nyenengke bocah kae. Oh, aku mau pangling sik ning mburiku mau to. Heeh, dumoko brengose sak tai-tai kae lho. Iya. Sian bocah kok. Apa lagune? Tembange apa? Sop, kowe kok njaluk tembang apa, Sop? Kowe, Sop? Oh, ya kowe njaluk apa? Sing anu sing Pak Bambang mau ngeresake napa? Pak Bambang ora ngeresake apa-apa. Pak Bambang pokoke mung memberikan support dan salam dari Pak Bambang. Iya. Apa juga anu nyaosi Pak Bambang apa Mbak Orisa? Sing gayeng-gayeng mawon. Langgam siki. Ya. Manut Mbak Bela. Apa Bel? Apa Bel? Iki kan gandeng wulan suci to. Heeh. Dipun paringi pepeling nggih. Jumbuh kalih wulan iki. Jumbuh kalih. Was kuwi gathuk kuwi antarane wulan suci karo rudal kuwi ana gandeng jenenge. Gathuk. Nek gathuk nek karo Pak Toro iki. Kudu eling marang rudal. Gathuk jumbuh. Yo dibawani. Rukun dalang. Rukun dalang yang kira bayaran rukun. Nah bayaran ana dite. Oh seneng-nengan ana dite doan. Bocah ana dite geger. Ya. Ayo suka bila. Ayo suka Orisa ding okay. Mas Orisa. Rukun Islam. Kang lima wih, nek cara kualitas suara Orisa ki nganu jazz, jazz. Jazz. Ayo simbel jazz ngono. Niki ping kalih-kalih napa setunggal. Heh. Ping pisan napa pisan wae pisan aku. Pisan pindho ki wis ora. Wis ngalah ming. Wis ora ngangkat. Pindho wis. Pindho ki nek saras ki seriosa. Seriosa. Metal. Seriosa. Bu, iki sik bela apa bela? Aja padha. Dangdut. Iki Yusuf sama Yusuf kudu aku lho iki. Yusuf. Keplok-keplok pojokan kono gendang mesti kecubung sakti ini wis ngelumpuk tadi siji karo ngedep salak wis Mas Toro ini ada informasi iya
Elisa belum datang. Ya. Tapi yang sudah datang Pujiati. Oh Pujiati. Wah Pujiati itu udah viral pada zamannya loh. Tahun 1863 itu viral YouTube itu udah ada itu. Sudah ya. Ya, sudah ya. Judulnya apa kuwi? Eh, judulnya apa nih? Sinden viral mbien. Ibu, judulnya itu kuwi. Apa? Berternak dalam lumpur. Melot toh. Ayo, kopek. Yeah. Ayo. Lanjut mboten? Lanjut. Wah. Ayo engko aja rasa gagas cangkeme dalang-dalang kowe iki. Iki nek aku ngomong langsung tok tabrak ra apa-apa. Dadi men ana pengendaline. Kang kapindho salat dene kang novel jaman biyen burung ayo bang tok digiki aku rak yo ben kumanan dodokan. Ramadan nindak no poso yeah. Kapat ya kap papat zakat ping limo ibadah haji. Yo, entah ekor men kaya dalang sing pertama mau. Iya, bareng. Rukun Islam sah. Oh. Eh, monggo. Tibake rondo kampung. Toklek. Ayo iki wangun iki mau. Ya, Mas Wahyu, Mas. Ya dibukani, Mas. Yo. Hae. Ya. Yo. Iya. Edang sitik telo nggih piye to mau piye aku ngomong kripik gedang kripik telo gedang kripik telo sitik edang sitik telo kan jan ya terus lakon bar iki dalange khusus dalang sabet Mas Bagas Mas Rendi iya karo Mas Probo
Oh di gosek rasa dikeploki iku. Ya adewe suluk men ketok kupat. Miat langit. Loh gosek suluk kok suluk apa rasa suluk? Suluk sih. Di duwe cah telu. Oh iya. Ya. Ayo, kowe sing mulai. Ya. Loro wan. Gantane kang sekar gadong. Ayo, mewah kembang-kembang menor kang esmo ngarong. Winaran yata yata kusumo mangambar harum warga kuseng tupaku amalun kati kusumo ayo kati kusumo memboba narap padha kulangane ing kalbu diar iki apa iki ing sas apa wae sing kok aja turu sore kaki wae ya aja turu sore kaki ana dewa ngangklang ayo nyangkring pokor kencanane isine tunga tetu kula sandang lawan sandang lawan sandang lawan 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 iku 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 pangan wong wong melek sabar narimo iku bagianipun awas blok blok miat langeneng Yeah.
lho cakwa iku. Ayo. Ayo. Sapa sing dicawi ya? Ayo Yuli. Ayo. Yo coba. Oh sing bobot-bobot. Sing gede-gede guys. Sapa sih sini meneh? Ah Yuli, Yuli gede Yuli. Bagong kok guys. Ah. Sapa jenenge Bel? Ah. Ini nek gede iki ana anu lho, ana bahayane lho. Mergane nglundung. Ayo. Ayo, ayo. Yo jumeneng yo. Ya coba. Ayu, Yuli, Okta. Yes. Ah, ya. Kowe sing gedhe-gedhe kuwi. Wah, tak kira Okta dine Saras ya. Jebul lu. Ayo disepoti, disepoti. Iki karep iki arep nglucu janene ngono pengisruhe nang jaba doan. Awake dhewe iki rasah rasah nglucu. Wis kabeh do paham. Heeh. Wis do dibedhek. Engko paling pol-pole terus ler tanpa seku. Apa? Manuk Udu. Aku mau ya arep parian to. Nare bedhekan glinding-glinding ngono ya, Mas. Ora metu. Wis tak cepake sing bunder-bunder ya. Wis ora iso metu Mas Bambang. Eh Mas Pak. Gareng, Kang Gareng. Yo. Ayo. Ya. Sugeng dalu. Yuli, wah aku ki tetep le nyawang ki penak rono wis pancen kabeh nek iya pancen penak rono kok rene debong e ya kono kan pemandangan yang Yuli nggih ya Okta halo Mas Petruk halo wah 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 ya bojoku leb-leb tenan sandangane areng senggari dhewe iki iki pamane dibujuno sing lanang sontek daginge ah mergane anggere madangnya ngono ya wedange dombe ngono khusus kowe, kowe engko ngladeni omongane Yuli karo Okta, iya to? Oke. Ah. Aku karo Bagong. Aku e. Lho, aku sing lah moderator tok. Role goro-goro kuwi gareng karo oh, Bagong. Petro ki mung sebagai moderator. Petro ki kok bagane mung ngrebuti. Ayo dong, nembang apa dong sing apik dong, ha? Yuk. Ayo Purwalestari. Piye? Bojomu lumayan ngono kae bangga ora kowe. Mongkok ngono, mongkok. Biasa. Aku ngerti kok le biasa iki. Arep lari soke ra tau gombali dit. Lah piye to? Jarene bengi iki, jare do urunan. Heeh. Lah sing urunan ki dhuwit sapa? Lho, sing urunan ki dudu bojomu to, Yu? Lho piye? Lah aku ki wingi ning Semar e. Heeh. Adol mah jare yo kuwi mau. Oh lah dapuranmu mengarep. Eh, sik to. Kira Cemar kira duit leku ngekeki. Anggepe wong lanang rata kok jawab urunan mbok. Urunan bengi iki mung 200 yuk. Bengi iki mung 200 li njaluk kowe piro? Sak yuta. Awak dhewe ndene dhisik Mbak masalah rumah tangga aja melu-melu. Mikir. Eh, aku melu rono. Aku yo arep. Kok yo leguri. Aku yo ora ndek rumah tangga kok. Kowe butuh rumah tangganya ya rek. Kowe nganti nganti nang toko Semar mergo nggo urunan wayangan bengi iki. Walah prandek puno nek ketemu kancane kaya ya ya Ogong Bagong. Aku kancane do dikilani kabeh. Ketemu karo aku iki umuk Werkudara ku Prada Mas. Prada Mas lho tak nggone ya sugih tenan kowe iki. Wah anggere gawe uploadan status iki kok ya ya oh. Iki berarti sing tuku bojomu ta? Ora apa-apa kono njaluk banyuku ya ora tau tak kae tak jali dit tok yoan. Banyu apa? Banyu cuci Perwito Sari. Lho, jare nek ra ditokke mumat. Iya. Yeah. Ngudar ra kowe. Aku iki mung menang galak tok ning kowe ora menang politik kok. Ora apa politik aku ra dong aku saiki wis manekung. Kek sakniki pripun jajal? Nek kon dahar iki rawel banget. Apa mergo saya efek saya tuwa apa ya? Saya tuwa. Nek ora daging emoh. Alah alah. Kamu kok gas entek. Lah kon dolan gone aku nek ora daging mong kok tak blehne tikus. Daging kuwi nek ora daging emoh. Nek ora daging. Wong kok isen-isen pawon bumbon yo entek gas entek. Lah iya dikeki sayur aku ndarani wedhus apa piye ngono. Kok kok ketok kaya bertolak belakang karo lemu gawe status kae to Gong. Ya anggap iki ben aku kaya dalang-dalang sing kondang ngono kae lho ngarani ning ora ndelok mburi. Anggepe ya nek ayo ayo gareng gareng ayo gareng pripun Kang Mas Gareng lah iki wong kok le kaya lumayan jan panjenengan menika teng pundi kemawon to Kang Mas
aku komburi. Bareng apa mas neng buri iki? Ngisik. Aku datang takoke nang buran ya werna-werna nyobake apa rembugan. Sliramu ki tansah tak anti-anti lho Kang Mas. Aja ngono. Piye? Hati-hati. Apa Mbak? Aku sinau ro kowe iki. Ganas. Oh, ganas. Oh, nek ganas karo garangan bedane lho. Aja ngono. Aku ratune aku. Wah, iki. Ngopo Mbak? Nyemelangi. Hati-hati ro aku. Oh, kudu hati-hati. Orang hati-hati ro aku. Lu bayani ya, Mbak ya. Nek biyen ganas. Ganas sakniki nopo? Saya wis nganggo kapsul barang. Wedak obat. Asmamu sapa komplit, Dok? Pripun? Jenengmu sapa? Injih, nami kula Okta. Okta. Injih. Oh, Okta. Okta sapa? Okta Salsabila. Wah, nah iki Salsabila niki sing medeni. Apa kuwi Salsabila kok medeni lho, Mas? Padahal iki cantik to. Mesti rada ruwet. Sa. Aya. S. Salsabila. Ya, iki sapa sing tengah iki sapa sing tengah iki? Menika Mbak Yuli. Yuli Cahyani. Mandeng-andeng ya ngrenong pipi ngono kuwi. Nek disawang marake piye kok? Nganu reng. Disawang marake piye? Nang cak padu. Mboten nggih. Ora, ora ta. Kula mboten padu. Oh, lah ya padu kan werna-werna. Jenengan paling ora aku ki. Aku ki gareng paling nerima. Ora bakal padu, sing lanang melu kono ora wani berkutik kok pokoke. Ha iya. Ya. Mbak Ayu wis hafal. Saiki do ngatur ki tembang apa sing ngapa? Yo, nembang dhisik. Nembang apa? Nembang iki saya suwe saya sepi lho iki. Wis nyenyet ta iki wisan. Ora sanggup bawa ndak semakin sepi. Heeh. Dolope wis kesel ya guyu soalnya. Semaput dolope wisan. Dolope telaki sigar wisan doan. Jadi menika ngaturaken ninggal katresnan. Yo ninggal katresnan. Kok tembange sing apik ngono golek katresnan ngono ora usah ninggal. Lah kula niki pengalaman ditinggal ya dadi. Lho padha, garek. Lho padha. Oh ngoten niku. Garek yo tau ditinggal. Kerep kerep di meneng ae to cangkeme ketruk ora. Bagong yo tau kok ditinggal. Kowe yo tau to, Bang? Bagong ditinggal ning ndi? Aku sing ninggal. Iya. Waduh. Ya jong ngendi-ngendi tak eloni kok ya. Setia lho iki Mbak. Golek wong kaya ngene iki angel tenan. Golek kaya Bagong iki angel tenan. Angel sik iso gawe kerene wong wedok iki angel. Yo. Lagune apa mau ninggal katresnan? Yo, gua kendang. Sopo sing kendang? Engkang Jaipong menika sinten nggih Kang Mas? Sopo sing kendang Jaipong sopo? Ya. Monggo. Malido rene ndo mbane tak plathok ndasmu ndo ayo rene ndo topik topik ya, ah topik ana topik barang kene bentak sigar sira murene aku lagi pemarah saya iki ayo ndang ndo malido rene ndo tak kae 200 aku njalu ape terus projo ya wis sak-sake sapa kene sing iso ya nangis sak jroning ati kutik kene kae to rapi sih leres ya dilanggamke sih gundul gundul bacil sepisanan dilanggamke sih ya gak selak kesuwen karo ngenteni pengendang Jaipong heeh ayo ndurine ndo ayo saka ayo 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 nak ayo nggih Mas Malindo monggo nangis sajroning atiku nalika Yeah.
Gol-goli bakong ngarep ganong itu suwok malindo jan pancen ya suara apa-apa yang penting keripik gedang keripik telur jadi hidang matanya rotong lalu terus sing baku mengiki kegiatannya awak edw disengguyung dening poro sesepuh poro dalang-dalang sepuh disebut kepareng rawo ugi paring berkapang estu dalam sejarah gancar lancar dalam sejarah Jogja lo Kang Gareng ya ngumpul ke dalang semene oke iki dalam sejarah Jogja ratusan dalang dari semua kalangan iya. Seko Pak Lekwo doang tiga lagi seko senior iya. Madya junior sampai siswa dan siswi gue podo iso hadir kabeh mengiki ini luar biasa tenang. Luar biasa yes. Ya moga-moga pokoknya kabeh poro dalang-dalang diparingi ono laris lancar gue podo makaryo amin calon-calon dalang gue aja podo kendo gue podo sinau amin sing tenanan sesuk tadi calon-calon dalang gue ono ya Elisa reng pakong Elisa ki selak arep mangkat neng nganu luar negeri nanti neng nganu Lombok oh. Neng Elis, Mbak Elisa. Neng Gili. Aku sesuk arep mangkat aku. Neng Gili. Mancing Trowono. Aku sesuk sore arep mangkat. Nanti Kang. Tak jilan. Ora tau diliwati. Kowe iki golek badogan wae. Iki lucu kowe do guyok, Ca. Wis jan tenan. Iki wis niku sinau nang omah lucu karo bojoku. Dingku muni tak jilan ngono lho. Elis Mbak Elisa. Yo Elisa. Naik lawiri. Wirawiri karo togo karo toro Pak Dukuh ayo Pak Dukuh angkringan PVRI Yogyakarta Pak Eaglar Toro Widayanto wes saiki elok dadi artis naik daun jan ngadeg Mbak Lisa ngadeg ora apa-apa ya Pak Dukuh angkringan TVRI Jogja wah wow, wes angkringan ya dadi dukuh ki ra nang angkringan nang masyarakat umum sing arep milih sapa menung saka ngono meneng iki ben Elisa main nembang lewat Elisa. Selamat. Selamat malam Pak Harno. Berdiri aja. Selamat malam. Kamu berdiri saja. Berdiri. Kula mboten kepenak niki kathah dalang-dalang. Nek ora kepenak ya piye carane to Sas. Ingkang kula hormati ada dari Solo juga ada Bu Kenik, Bu. Selamat datang. Bu Kenik ya rawuh to, wah. Bu Kenik rawuh. Weh, wijeng dalu Bu Kenik. Wijeng dalu lan sedaya mawon ingkang mboten saged kula sebataken setunggal bokos setunggal. Apa disabetke? Iki pasangan di sini biasanya kowe karo Tatin sa. Lah kula niku wau sore udah. Nah, dalange siji bocah iki anak iki. Oh, Aglar. Aglar tadi udah ada di Mas Tejo saya Mbak Tatin di sini. Sempat ngelihat jedelo mau aku. Iya, ketok calone. Lah calone Aglar luweh apik saka bapake. Jelas, jelas. Lah kon kaya bapake remuk. Kang Baku Pak Harno, Pak Bambang Uji, Mas Keswan, kula nderek bunga ini luar biasa. Ini pertama kali dan mendadak kemarin kayaknya belum lama. Maaf dicampur-campur bahasanya. Dereng dangu niki apa memikirkan tentang rudal niki nggih. Tapi saged terlaksana dan terkumpul dalang-dalang ketoke ya durung kabeh ya Mas Toro.
Ya. Ini 15 dalang Jogja, ini belum semua dalang Jogja. Belum. Jadi semoga ini bisa langgeng besok bulan depan atau tahun depan bisa diselenggarakan. Sesuai tahun amin. Sasi ngarep mana? Kira dalangnya 30. 15 wae. Oh, 15. Ya, sesuai dengan urunan. Iya, iki nek cara streaming mungkin juga tak kenalkan di Yogyakarta itu enggak cuman ini ada rudal iki, apa bedanya karo Sukro Kasih juga ada, ada pepadi, ada pepadang dan lain-lain. Ini salah satunya rudal ini baru sekarang. Nah, iki nggo ngasih tahu untuk teman-teman streaming. Nah, ini luar biasa teman-teman dalang Jogja dari yang senior sampai yang termuda bisa berkumpul jadi satu di sini, apresiasi luar biasa. Tepuk tangan. Iki yo idene karo Ditoro kuwi. Mula sesuk panyaruwe utawa penghujatan ki Toro wae sing nampa aja. Ketok wis ora tedas nek kuwi dihujat. Pon aman iki penonton niku pon nggih kathah, dalang perempuan, dalang laki-laki, dari tua sampai muda semua hadir di sini, luar biasa Yogyakarta nyawiji wonten mriki. Muga-muga rampung iki Mas, iki urunan ya, Mas. Urunan. Kowe urung urunan lho saiki mau sa. Wis aku urunan. Lah aku mau urunane wis dinggo dorpres mau. Oh iya. Lho kok sapa-sapa tok takoni wis kok kowe lali iki jur piye karepmu? Nah ya makane Pak Harno. Mbuh iya aku. Guys, aja meneh masalah urunan bunek, uripe wis bunek kok. Ora bunek nek kowe iki asline. Ora bunek nek kowe pancen digawe dhewe. Wis anggar bar wayangan rudal Jogja kok mobile ganti. Wah, wis iya. Perlu dicucu priya iki. Nggih. Niki juga teman dari Prancis tadi ketemu Sasha datang. Terima kasih Sasha juga dalang wanita dia di Prancis sekarang datang. Mbok menawi, ha? Wes tadi udah, ya. Tadi udah nembang. Iya, aku nyapa, nyapa. Bubar toh, tadi nembang. Nggih, niki namung mengapresiasi kang kon ngopo ya? Ya, nembang iki banyak yang kangen sama Mbak Elisa. Aduh. Karena Mbak Elisa udah nyapa streaming semua ada macam-macam ya. Sangat Semara, ada dalang Seno Channel. Ada 22 ya. Oh, nggih, matur nuwun yang masih menonton semuanya. Terima kasih udah mengapresiasi dalang-dalang Yogyakarta. Ini tadi anu Elisa, apa dari Mas Kiswan ono saweran. Ya nanti ya kita rembuk sikit. Ya kon nambahi lah ora semono. Iki gawat antarane Mas Toro karo Mas Kiswan padha mundhep. Heeh. Ki loro iki anggar ketemu padu terus. Ini masalah duit. Pak dalang Toro karo dalang Kiswan kuwi biyen ya seangkatan. Seangkatan. Wah, jan kenangan karo Toro pas SMKI kuwi takono Pak Gunawan. Takono dedengkote SMKI Pak Rasim. Bapake Ocim Galocim. Kuwi sing gawe geger mbiyen kantin gak ditutupke ya wong loro iki. Iki wong loro iki. Angger bar madang saka kantin iki gelas piring sendok kelong terus. Kelong iki dipangan. Colong didol. Aja mambiyen uripe rekoso ya. Kilah kok mbiyen. Kilah. Ambiyen padha-padha nyenengi wong wedok. Oh. Padha wedoke padha. Aku nyenengke apa menyatakan seneng wong wedok. Ditolak toh. Ya iki Toro ki gawa ciduk, aku ngepil. Walah dosa, jaman biyen tenan. Sing biyen sing ditembaki cah kelas 3. Cah kelas. Wis kelas 1. Sing kelas 3 biyen sapa wae? Oke. Oke biyen. Ora mung siji nang kene ya teko. Oke, Ding. Yuk yakin oke yuk. Ora nek do ditolak. Lah, ana sing dadi kok. Eh, ayu ora ngerti mingan mergane. Ya, keri dhewe nek Toro, dalang Toro kuwi mbiyen asline iki minat utamane kuwi du pedalangan. Lah opo, Pak? Uga ugu karawitan. Lho, jurusane mbiyen sing diincer iki teater kok. Mula tangane ana tatone kuwi. Apa tulisane? Winda. Apa? Yo, apa gobok yo. Masakit. Ayo Elisa sisan. Aku kancane sinden no. Iki wis. Sapa sarane? Sapa aran sapa? Manut. Sing urung mau lho, ana sing urung. Sapa sing belum siapa? Mbak Melisa. Siti. Ayo. Ayo Sit, ayo naik. Sayang Siti. Ayo sayang Siti. Ayo sayang Siti ngaduk, Kak. Tekate nak bojone turuk-turuk barang wis nang kono kowe kok duwe bojone dituruk-turuk. Ayo Sit. Sayangku Siti, ayo Sit. Aduh. Sit. Nah, karo garing disayang. Ayo sayang Siti ta. TKT wani yang Toro. Aku sayang Era kok aku ya wan. Ya ya. Ora gek kok kowe kok iso ngerti Era barang ki? Maksud e ki Erawati ki bojone Baladewa.
Oh, kudu bojone Mas Bambang. Dewi Erowati. Dewi Erowati. Oh, ngarani jenenge salah ngono. Tambah satu ayo, Molida apa sapa? Salah satu sing cilik. Sing marape aku bawuk mau awak pecah ndase. Wih, dolop-dolop Indonesia iki apa? Mbah kuwi. Kuwi mungsuh e ketoke kanca aku. Sapa-sapa sih? Sapa? Sapa? Sik sing mau urungan iki sapa? Iki urung cepet. Melindo iki, Melindo. Ayo. Sapa? Gedek-gedek. Ayo Mbak Melindo. Ayo, sapa sik maju? Sing mau urung ngadep kuwi ngadep kok. Ya wis wong loro kuwi wong. Wong loro ya ora apa-apa. Sing gede bang apa rama kang mas pepucan eoe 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 sepungku mengwanci dalu rupeto seremu kelawan Siti saya tambah umure saya meneb lho Siti. Saya dadi. Tenan. Ning aku ngerti ana sing saya rusak perasaane. Kok iso? Amarga ndek bojo kentir. Ora apa-apa sing penting utuh rumah tanggaku. Iki hati-hati to, Reng. Wong kowe iki. Wong kowe gawe jugangan dhewe kok. Kae kalo. Untung kok sore mau ora roh aku. Kae. Nak roh aku ora bunuh diri aku mau. Reng. Reng, kae sik tok pecah sirahe wis bali meneh kae lho. Wis dadi siji meneh. Aku iki saiki duwe lara blong. Wis saiki Siti iki sakploke wis patutan aglar karo dalang utara Mastara. Wah, wis saya menep saya dadi kok. Saya melar. Sing sing siji diundang Mae, sing siji diundang Pake. Wah, sangger Mae, Ropake ngono kuwi wah. Kanca-kanca KS ki tenan. Saiki ganti saiki KS ora ngundang aku, Pak. Sopo? Rajaku. Dapurmu Raja Godhong apa? Sapa ta sing nyelokke kuwi sapa? Sapa? Sopo? Lah sapa? Wah, aja ngejak padune kene. Engko ning omah nek ngejak padu. Nang kene ora apa-apa ben kok dadi kei ora urung ya tepadu ya. Sing penting ki ora ana sing ngundang Toro kok abi. Nek ning sing ngundang Toro abi lak pateni. Mergane piye, Reng? Kok ngono apa kita ana wong suci apa? Iya ora. Wis suci apa ora? Suci. Suci apa? Suci dalam debu. Lucu iki. Ata topik lucu ta? Pakmu iki istimewa tenan lho saiki. Rajamu. Tenan bocah kanca-kanca kecubung sakti ora ngundang ndoro ngono kuwi sesuk ora dijaluk meneh kok. Dicotes wae tetep do anteng wae nek ora mergo. Ha apa, Pik? Ha apa, Pik? Yo. Lanjut. Yo. Mendah boyo ento situ. Yeah.
Rudal, inilah ciri khas rudal. Semuanya rusak. Ayo jeni rudal jeblok ya. Iya tak. Ya makasih. Jaluan lah. Jaluan ya Parno, Pak Kuncan, Mas Kiswa. Jalu aleman, jalu aleman. Wah jalu ke. Mbak Siti, Kak Turun, Mbak Siti, Mbak Ipeng, Mbak Elisa. Terima kasih Elisa. Ayang Siti, makasih Ayang Siti ya. Ayah. Gong, Pakong, Kareng. Mau lho, apa ana saweran 1 juta saking Pak Untung Raharjo. Nah. Bersake apa kuwi? Entit. Entit. Nggih, entit. Ora entit anu lho, entit drama lho. Oh iya. Mbak Orisa karo Mas Toro. Wis, genah. Oh. Ya. Ayo Orisa. Ayo Mbak Orisa. Iki sik saka Dalang Sinoma wis ditransfer nang rekeningku 500.000. Perlu terus lho iki, Cok. Heeh, iki engko potonge pajak. Engko tak kok tuku fotoan gapit kok. Orisa, yo. Karo ayo sa. Karo yeah. Toro. Yeah. Yo serpeki gedhok. Truk truk slendro. Nong ing nong ning nong. Wis ra apa-apa. Wis ra apa-apa. Oh iya, klimen kaya tunanetra ora kowe. Telu. Ah, papat. Nah, songo, songo, 10, 8. Tuk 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 tuk. Rumah saku klimen bar dadi manten kok saya parah to kupingmu men. Nang wis kelong soalé tadi. Tak yite isan klimen. Soalé kelong kan. Halek mosok kelong kok nang kuping. Ah, entet iki jenenge sapa nek? Entet iki karo sapa jenenge? Sapa? Entet karo Ragil Kuning. Oh, Ragil Kuning. Ah. Yo no. Ki cangkeme digawe bindeng. Nek omahku pincang. Kira-kira ora iso bindeng nak sampluke sik iki demi demi sak juta kira apa. Aku entuk jatah ora nek ngono kuwi. Nuk nuk nuk. Kuwi anah nuk nak nah ping mino nyomong iki. Kok nyantol. Kuatmu ping pira, Tet? Apa? Kuatmu ping pira, Tet? Aku ping 8. Ah, ngapusi. 8000 manungku. Ayo kowe iki sing ngomong, Tet. Lengkap apa mboten Mas Keswan? Komplit ora apa-apa. 1 juta ya. Komplit. 1 juta yeah. Sesok dikirim saiki. Sekarang jam 12:15 sampai jam berapa Pak Toro? Ya jangan sampai melebihi jam 2 ya, ya setengah 2 lah. 0033 oke ya wes bariki bariki terus yeah. Dirampung esok no telung dalang meneh yeah. Komplit, komplit ya gebrak meneh komplit seko lagu nih naung sunu Mas Bayu kalau Mas Riki. Ku bagian nak wis rampung wayange bagian toto-toto para pendolop. Ha. Pendolop karo streaming. Eh sekai masih semangat ta sampai. Isi-isi sing semangat. HMJ isi pedalangan. HMJ nah. Merganya ini nanti masih ngusung-ngusung gamelan go munggah. Oke, siap. Ih, ngandel. Kapok. Yo Risa. Yo entet yo. Kowe turu sikik, Tet, kowe turu sikik. Turu sikik, Tet. Yo. Jopo, jopo Tet. Midareng rat angalangut. Ndak tele ketap kedip ki. Mbok di langsung wae Arisa. Mentiti. Oh iya, sedhithik iki. Mentrane. Wah, gabut aku.
seruh to. Wis turu kok ya. Seru kasmaran. Nyawang tegal. Rukun Islam. Wis ngawur to. Yontet aja. Antet. Oh, kok nyo. Ahem. Ngunyah wong muk-muk. Antet tangi tante. Oh, wis tangi nek mau lho. Ya. Yang nene kok turu wae to, Antet. Ngang-ngang mayange kowe. Mayange kowe yo eh. Tak tekan ya Antet. Nek ana sing nandar mari kuwi sapa Antet. Yo kuwi yo aku yo yo yo. Kepen kape ya mbok yo. Ngeni joli mok joko ngeni joli yo mok yo wis kok bablas terus Tet sik nandur sapa Tet nyanyo aku mok oleh tak pek Tet pek ngameh ngeni joli joli apa Tet joli kuwi apa apa anah kuwi lho madhep rono to madhep rono to apa alah kuwi lho apa jendek panak kenyut inyan weh ahem nih kok kemerjut jos weh ngerti ini kaya krungu apa ki mau hah krungu apa tak kentos eh tak kentos nah wih krungu kemang kemang entet aku mau takon wae kok entet oh nah menyep mah mamanya ama sing nandar terang terang dawa-dawa wis nyen nang kuwi sapa entek kuwi yo aku ya mok ya kuwi ya aku ya mok ya kuwi ya aku ya mok ya Ngtite anu ya aku nyong anu kasi angge dicoli ya bu kurang yo ya aku we gelem oh oh sing nyuwara kudu aku kono kono yo dadi dadi aku ora nek sing nyuwara kuwi sing bangsa ngono sing kena sing tertuju tetep kowe nek sing lelek aku ya elek pisan wis wis to iki urung urung meneh nandur apa meneh nandur oleh tak pek tok entek terong dawa aku mau oleh tak pek ngameh ning nanggo kowe iki apa nok nyerong kuwi cuma buat kamu iki gak ana mah kamu harus memakan nengku kan nyerong kan buat buat lalapan ya kamu harus harus memakannya harus memakannya nengku nanti oh iya karena dowo karena dowo jangan di ini sih ya jangan mutuan tapi ndak nelekan kamu ngomongnya ngomongnya sing nandar apa? Timun timun gue seneng timun iya apa? Belenek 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 gimana timun ini? Ya ngomong ngomong belenek tau ojo ojo ini belenek belenek hehehe laki nanti nge oh ngono kuih sapa ente belenek barang digowo Uyo aku ya boya, pengen apa ya boya, agak dijali ya boya, pengen apa ya boya, agak dijali ya. Dijali ki uwe salah satu nangem nangem ku kan nganting. Alah arep wak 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 wae kok. Anu ayo dijali mok ngono. Eh kok jane. Alah. Ulah dibenet. Ditutup mboten Mas Kesen. Ya ditutup, ditake kok. Ya ditutup. Nutno mau bareng anu ora nek nutup. Nanti rubung laler. Dilanggamke sa. Apa? Hah?
Tutupane piye? Tutupane kaya neng kaya lancaran apa apa. Oh ya, wis. Wis kanca rudal ku anggere main. Iso. Ape asal pukul engko dadi. Wis. Ki ngene ape-ape kok kanca rudal ki ngene. Bindri. Si entet ati si entet atine. Ayo kiprahke atine. Kiprahke. Jogetke nak. Iya. Ayo. Ayo joget, joget. Wah. Pak Untung menika sampun Pak Untung. Matur nuwun Pak Untung. Menika apa kula goyang cara sapa sing wong edane wong cari kene goyang Wisnu. Kaya keling. Ya terima-terimakno Sid, nak bojomu jan duwe lara teren ngono. Ora apa-apa ning tresno karo aku kok sing iya trawaku. Sing iya tanggaku butuh. Iya. Tanggaku harmonis. Apa? Tapi pastine Mbak Siti iki yo ngampet yo. Menengo kowe menengo. Oh yo wis. Bali. Mukmu wis namanyo-nyo. Yo ngamak kowe, kowe ngamak. Ora kok menyang yo. Wis entek to iki? Wis entek. Ya. Wis entek nggih? Ya. Nek wis entek dibacutke lakone. Oke, sing baku tetep guyub rukun srukone dalang Jogja. Tepuk tangan untuk rudal Jogja. Ya, ayo bacutke, bacutke lakone Mas Srepek wae Mas. Sunu, Sunu Mas Sunu, Mas Riki, Mas Riki sijine. Mas Bayu. Mas Bayu. Ya, ayo. Yuk.